bareng ora. Bapakmu. Asik. Kula pun angkat tangan. Atipun ajuran-ajuran. Kula tak Ya ampun, adik-adikku. Hati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan Jangan sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya, Dek. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Duka. Niki garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah, ya Allah. iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngomong Binjai. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Tanjung. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Eh. Jenengan kelasé teng Mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Loh, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Dar. Oh iya enek. Murid Kowe kocok. stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kala winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel apa sih? Kepanggih teng perapatan kula dibel din ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. Masa tasik sik dulur. sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene ta, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya.
Berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara, belum tahu Bu Fitria? Belum. Google Mas, Bu Fitria gitu. Loh, Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? kayak lo Bu Fitria. Sing ndi? Kayak lo. Sing ndi kok Loh, setok ngenakmu kok iso rene gitu. golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sopo? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang gini. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang rumah saya koyo. Eja pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke, musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok, selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo rumah saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari selindro itu. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Nduk. Urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Nyapa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge duduk Mbak Liti. sinten? Lha sinten? Iki itu namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tentang tebang. nggih. Ayo no. Ting-tingane, Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak. Nah, neno no. Anane wis ane Simper ledang, ler anadang, nyempeng marang asa sondir cinde anggore, rek kopi nasa jam mangkalan ile. Katon lembeane meraga sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu ile Katon lembean meraga, simper ledang, ler anadang,
lembeyane meraka simper ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinacak jemeng kelaju milir katon lembeyane meraka simpir ledang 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 lir angadang Selawi 26 parang asa sonde cinde angore remo pinacak jebul Yuk, sekali lagi.
alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk, piye yung ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta, ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang Jagi. Alah, kok dek koyo ngono to bocah iki. Harga diri Kurang ajar men. tak sempurna. Akan ku buktikan. Apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah. Ngene iki. mendahului kamu. Kurang ajar. Lho. Aku ketemu lagu ki koyo Gedem. Ya udah. Nyapa. Wis nyanyi lagu. Iki ancene kisah nyataku ya. Ya aja nangis to. Kowe mbiyen di ngono lho, Dret. Ya aja nangis to. Kisah Jajal kowe sing nyanyi, aku sing puisi. Kowe ben iso marem atimu. Kisah nyataku sejak zaman SMP. Ngono ya. Aku kan arek endek. Jadi selalu dibully karo kanca-kancaku. Alah cebol ngono ya. Arep rono ngalio minggiro. Kayak ngono. Kowe dudu sak kelas karo aku, dudu sederajat karo aku. Kok anake wong gak duwe gitu. Kowe ra duwe anak ora duwe. Sampai saiki kere. Masalah. Piye carane iso sukses ngono kuwi? Lah nyapa? Carane iso sukses yo Ya doa dari Bapak Ibu dong. sudah ya. Lho wis ditungane? Sudah. Sik Bapak marah. sudah, Ibu sudah. Kok iso koyo ngono to keluargamu ida? Coba. Dulu Aku apa? awakku puisi. Puisi. Sing karo ngenes karo nangis ngono lho. Oke. Dulu ku kau maki, Direken apa? ku kau hina, Aku diam kau saja. benci. Aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini. Dulu Kau injaki kau injaki, aku diam saja. harga diri. Meskipun harga diriku jatuh, aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi. Tapi sekarang Aku lawan, aku pasti lawan kamu. ku buktikan Aku buktikan kemampuanku. tak Ye, berhenti. pacarku ayu tau timbangan awakmu. Akan kubuktikan. Ku buktikan Biar aku mau hina tapi sekarang gak bisa bro. ku dibully. Aku dibully gak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan ku buktikan Akan kubuktikan kemampuan ku lawan
saja. Iki jarene iki kowe iki jane iso apa Aku ora? ki saking ngeresapi tenanan kuwi. Mau meresapi Kuwi meresapi. kisah nyata tenanan. Kisah nyata, kisah Yo, nyata. Aku jaman sak mono. Kita- Aku arek endek biyen jaman SMP nak tulu ngene iki. Wes ngalio. Ngono ya Dad. Wah, jangan dibully tok aku ngene. Tapi ya ndak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kali niki saniki. Ya. Putih sebutin niki. Ya Dik niken dulu di dalam. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Serang tak gitu ya. Heeh. Mangga. Masih ber- Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Heh. Kuntet. Nduk, Nggih, pripun kabare? alhamdulillah aku baik. Iya, Saiki pun kelas pinten? aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah Kuntet? sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh, tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh kowe jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di pada umum. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya Nduk. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Aku mes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini ulan, pirang-pirang ini tahun, ini 2 tahun toh. Iya. Ora cedok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Mas percaya. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. ngefans. Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya AA. Oh, enggak pantes no. Lek AA ya mbak mas-mas kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA.
Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya Ancene kakek dijelasin lah. ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet ancene keluarga toilet. Dadi Kok ngono gila. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Aku ki sampean kan bapakmu. ganteng. Sama kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah Ya. menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi kok ya ta. Yen Didusi. Iya, Iya, biyen didusi. didusi. Dicawi lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. Lah, Kan saking ya sayange dikene mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa nduk nikah? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Gendut nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sal. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Dewa Cokro Tresno, Kembang Dewa karo Tresno, Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Biar anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Nek yo Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok TikTok. Ya. Bukan. Nadanya Mas. Top-topan Nadanya, itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus nek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Nanti kula acur-acuran. Kene iki padha suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. iki Siap. biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek ya Top-topan, Duk. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
rapnya itu luar biasa. Se. Kula pun Se. angkat tangan. Iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapok. Iki kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Rapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Ini kan kelasnya teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Loh, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa?